Mas mulai terjutan aku yudunyaku kece wali kece sahadat setan wali kubra Togo Bejo Mantri Wiranto Awe cerak soyo tak rakatake Podro Wiranto sampai kamu kok Bejo Wiranto berkah pangestu Podro Simbol Prabu Rahwono Neroboyo Nerosono Jerak Opang Wasoritan Kekako Waso Satamak lulus orang Bejo Ismarang itu terlatih mulai Togo Bejo Mantri Motoraku Sumpah para petiwung muncul motoran so jangan berdoa Simbol Prabu Rahwono yo terus tak kompok pengen petiwung gampang ibu rasanya pikirku gembira karena motor suto sak jori kolo orang lewat pangestu baik moro gage tahu parono kok dalam pangestu moro gage tahu parono kok sangat lagi puluh di marang pangestu jangan dipo Simbol Prabu Rahwono pulau tapi tangan pulau nanti pulau kalau pakai jowo pulau pakai jojo pulau pakai bardoyo di pulau daging nanti mana moro kaki kepenak no gue mengambil torosan lu gue hari sedikit gini ya kok sampun boten berang sekecuan ke pulau ngambil torosan wonten langsung jangan dipo Simbol Prabu doso muko gue bocah kapok menggunakan Podro Wiranto sabar tamu kalau ngarsani Prabu Rahwono iya cilik Wiranto belakangnya setuju dengan Simbol Prabu Rahwono boten lanjut sambil ngomong boten langkung sembah para petiku mungkin bojo ngarso dengan Simbol Prabu Rahwono ya terus tak tompo dadiake bombonge ngrasani dosa muka ora liwat pangestu bae moro kabeh parono sing kongres laken kamu sampun kula tampi pangan kula kalih uga dados mustika kula pun dadosaken jimat kula ngarsa kula sinuwun ya bagus salah moto kaya mengkono lan kabeh bae para wadyabala para sentana praja para buta-buta negara kalengka Prabu Dasamuka ora iso ngarani siji bangsa siji becik silungkono dhuwur becik silungkono mangsa diprayogane nggone padha lunga eri para bambang para putri-putri sing melu simbah ana kraton sawetara HP-ne diserehne dikepenakno gone padha lunga putri-putri wah wong 10 wae kaya wong 21 suarane yo toko wonten akeh dong Purnawis jeneng sira togo tapi jinangarsa jeneng sira togo tapi jinangayun iki sawetawis bakat kemagrakapan para ingkang dados para semana kula mbok menawi wonten suweke jare kula sajengan saya boten mawi kula oleh ingkang saking lantar para ingkang dados timbalan para Simbol Prabu Rahwono wonten napa ya bagus salah moto kaya ngono. Tokoh minangka dadi tuwa-tuwaning aning negara kalengka kudu bisa nyaya tuwa-tuwa kang santok tinuwi-tuwi dadi wong sepuh. Asepe kudu rampung kudu bisa madhanake kalengka kang dadi ruwet rentenge Dasamuka. Lho, ora saged katene kesuwen moro gage, rada maju lunga-lunga. Lawe mandene sangat bagus
Para terus banget dengan foto kontik cuma printin tak menipu nomor terus tubuh kumatik manungso konten dari mana pun kawin kewajibannya tonggo menipu mudun wonten ing alam dunia pulau minangka dados pulau awan pulau minangka dados pamok dados batur para manungso ingkang tansah nindakaken marang wong loro Dewa dene adi kula Semar menika minangka dados pangonge manungsa sing nancap nindakake marang dharmane wong apik. Monggo kula aturi paring dawuh kula namung matur jogo dhewe matur marang ya. Mangartiyo ora kake lekno pringat jenengan gowo Sari kudu pawaka mujudake paprangan sing gedhe antarane Wanara kelawan para buta raseksa sinapan ana ing negara Kalpa. Nyatane sing wujude paprangan iki sarwa gegiri sing gegirane akeh para prajurit Sentara Praja kang wis padha gugur ana madyaning Ranang Golo. Nyatane nganti dirasane uga durung paripurna kang dadi pabaratan kadang-kadang mereka dengan poro binawa negara Kalpa. Dan saiki kaya dene ketutupan mega mendung rasane dosa mukara weteng bingung leng-leng mula kowe tak aturi rawuh rene kowe tak aturi ngabiyantara sanana ngarsane ora Wanaraja men supaya madang-madangi kang dadi rasane ati. Saya tak takon karo kowe kudune kowe iso mangsuli kowe kudune iso jawab apa kang dadi pitakone dosa muka yen ora iso aja takon dosa minggato dina sanango yen cara panemune Togo Tejo Mantri yen cara panemumu ora mung mingkem bae sing dadi rasane lambene ora dadi matur sing prasaja bloko suta blakotang terus terang jujur bae ora dadi boyong yen ana lakon sing kaya ngene iki gondhong nyawane wong pirang-pirang kira-kira dosa muka iki luput apa bener kok yen ana lakon kaya ngene iki kira-kira aku kleru apa ora Togo Tejo Mantri yen cara panemu piye iki nyuwun pangapunten sadèrèngipun samangke kula dereng saged gadhahi katurakan samangke kula dereng saged gadhahi panemu sebab apa durung bisa duweni penemu sebab durung dudunan rokok kula piye durung asal dudunan rokok dapur durung lah mau tak setore pirang-pirang ning ndi sampun wis oke menawi saking naturipun Togo Tejo Mantri Bapak Waris menika menawi sampun dipun kudrataken Gusti Kanakarya Jagat sampun dipun takdiraken lawan pangeran dadose ampun banget kowe nyalahke lawan kahanan ampun banget kowe nglumpurke lawan kudrate pangeran rene gunawan moga kula aturi metang kanthi cakep nyawang kanthi gandang dipun teliti kanthi sarana pramadhi kok nganti dumados laporan sing kaya mangkene niku udre perkara sampeyan nyolong usumane ayu dewi Repyan Wara Sita napa katen lah mohon pun Dewi Sita niku kagungan alawa Dewi Sita niku wis duwe bojo ya Prabu Rama Wijaya lah kok dicolong nyuwun pangapunten menawi kula piyambak iki manmetu kira-kira sing luput iki rahwanane apa Rama Wijaya kok nganti kok laporan semene gedene wonten ing negari Nalika sedaya para anung-anung samya kemenging lapus pragasta sarwa para prajurit ingkang kapal wonten kapal wates nyurup bajul semara Sodaten menika sampun mundur wonten ngarsanipun Gusti
iki gawe saking angkara murkane Prabu Dasamuka. Iku menawi saka panulita Kang Jumadeng. Adi cekane Dasamuka kleru, Dasamuka luput yen to aku nyolong sita. Aku ngomong bojone wong ora kleru sampeyan kudu jangan. Saya tak takon karo kowe. Nggonku nyolong lawan bojone Rama Wijaya ki mau ora mung ngaku gambar ngawur. Ora mung bumbu awan nafsune Prabu Dasamuka. Nanging kabeh kuwi mau wujudane wangsuting Bathara kanggo suwi Nur Sita cedha ngalela kalamunta Rahwana Raja antuk dawuh saka pangeran Bisa kuncoran jayeng Bawara subur makmur gawane Pawa Jinawi kerta tata lan raharja ora sandang awan pangan adoh bencana alam kahanan negara ngalengka kene kalamunta pinengganan lawan wujude dewane sandang pangan Betari Sri. Nah, kamu Betari Sri Widawati iki mantis ana anggane Dewi Sita. Lah, kalem ora gelem panjenengan ingsun kudu mamalake situasi negara ngalengka kene. Lah saiki para gati nyangkemo apa kang gati lambene toko Tejo Mantri nek wangsuting dewa kaya mangkono kira-kira sing kleru kuwi sing diwangsiti apa sing mene maksud? Sing kleru kuwi sing mangsiti apa sing mene maksud? Orang anu adikku orang kriap-kriap matamu orang jepipik-kupik kuwi kok orang kaki mansur itu tangan menawi saking cara kula pribadi leres diwone maringi wujud langsing ning paribasane nampa langsing iki ora beda kaya mangan bistik. Mangan bistik. Lah sampeyan mangan bistik niku ora kok ngerti-ngerti wujude sapi terus sampeyan gak gelem niku boten. Ning pangeran niku maringi kang awujud kanugrahan Rajabaya kebul sapi Primusnya kados mangkaten dibulet laku rumiyin sawise dibulet dikuliti primusnya kados mangkaten daginge den siset den jipuk lajeng dipun olah dadi bistik mentah isih dibumboni isih digoreng. Oh. Dadi sampeyan iku nampa wangsit iku aja dipangan mentah. Ngerti-ngerti sapi sampeyan pangan yo nyelentak blas. Pramila saking menika menawi temen tumemen sampeyan mawas diri yen pancing Prabu Rahwana kuwi kleru yen to Dasamuka niku luput dinten samangke monggo nang ndahan apa ingkang dados sapunipun monggo Jawa mangku doraken ewowo mangsulaken kahananipun Dewi Ryan Sita niki mangke mundhak embet-embet gelandang carang saka pucuk para kawula kang boten ngertos tentang kowe lakon padha kesehatan kaladan gawe saking kamurkan jenengipun Sumpun Prabu Rama Sampun Prabu Dasamuka kapokon nuwun pangapunten niki mangke menawi Rama Wijaya kabiyan para swan wonten karaton kang kurma sampeyan bakal mati kewimangan merga sing jenenge Prabu Rama iku mujudake titise Sang Hyang Wisnu dewa antun kamunya dewa antun kabagyan lah sampeyan iku mujudake manungsa sing tansah nindakake marang Anggara Murka Budi Candala lan Presta kang murka bakal mati saka Anggara Murkane sampeyan dhewe. Lah nek sampeyan gelem langsung ke Dewi Ryan Sita badhe anjirep kowe kang dados goro-goro mapan wonten negari kalengka samangke awit wonten kanugrahan Rung taklera kinata Supaya sini ya jingan Neta kocak mungkaran Dera Dok nyong
wojo karo kakang wojo sirupan ring sagedhing mulane wis tak batok loro ora delok picek kakang kowe kowe yadiku kowe iki sentananku kowe mujudake tuwa tuane manusa negara ngalem ora ngedeng-ngedenge rasaku malah suntuk rasane ati belani karo sing jeneng Rama Wijaya bajingan elek kae ujare kok kon menehi panemu salah nah ngomong jujur kok aku sih berdua kata ibu ngomong kleru akan dia salah kok ngalor ora kepeneran kok budal netan yo nyumput tenang terus butuhe mangan bersasi kok gaji beres laporangan sing gedene koyo ngene iki aku ora butuh kerjane kok bro nek kerjane ora kok gabung kabeh dukun kabeh para antik-antik manungsa sing pinter sarjana sujane bumi iki wis tak jaluk ketimbangan kabeh ning nyatane ora ono sing nyuwun marang apa kang dil kasih Prabu Wonoraja saiki jagoku mung kare siji jagoku mung kare anakku putra-putra negara Kalengka kae margake undangan kaya apa tak anget
ngalengko bapakku wae kake taman oleh Indrajit di sampun kula nganti dados saged jembate pusat kula Wancoromo Nyuwun pangapunten amiji lawan putra lantaran Kyai Togog Tejo Manten. Sumuripun wonten kabar rawis ingkang badhe kababar monggo ngaturi maring dawuh. Ngene. Nyatane dina sareng kusing dadi panyawange wong ngalengka panyawange Prabu Dasamuka ora sapa-sapa ya mung kowe. Aben Senopati Anung-anung kadang-kadang wis padha tumengking pralaya. Sanyatane mung ari putra-putra ngalengka kang dadi jagone Prabu Dasamuka. Sanengku kira-kira apa isih ana pelangane prajurit kang dijagakake bisa unggul ing nagari Lananggana. Migana to. Nyuwun pangapunten. Menawi saking pamitan kula kinten tasih tiyang ngadepi kowe kang dados pridanipun para wanara yang ijin saking Prabu Wijaya kami menapa kang putra kula Indrajit Wigronoto kang putra kula Indrajit Wigronoto tasih anggadhe kekuatan ingkang linangkung paribasanipun tinatah pendak jero wenten kirang dadi mudhil juni menawi namung sadar para wanara kemawon boten sak dadak ngentosi wektu ingkang dangu-dangu badhe kula rampungi dalasan para kadang wis ento limancen manggo Wadya bola ngalengka isih pokok trikaya prisirah trinirta isih urip isih megar-megar iki tasih malah kaporo badhe nyenguyuk kowe kang dados lampah jandiko ambenteng negari ngalengka ngantos tetesing ludya kanggo ngasan iya ngantel bolak-balik kacang ora ninggalan jareng anake wong sekti anake ora kala mesti bae padha ae kelepetan wujude katyasan kadibale saiki sadurunge kowe madhep dadi Senopati kang pungkasan nyatane paklikmu pamanku Kumbakarna wis mudyar ora ngambrih batrange kukup karo gagak-gagak mung kowe lagi jambore Pak Atiasan opo Aji Jaya-Jayan sing kaya kepiye bakal pamerke lawan Dasamuka ngadepi marang sakuwi Wadya Bola Ngalengka Hidup pangapunten kula niku anggadhahi katyasan ingkang linangkung kang awujud pusaka ingkang naminipun Kyai Nagapasa. Kyai Nagapasa nika semanten paringipun sambilan Bathara Indra wonten kayangan Karangkaendra. Kyai Nagapasa. Nagapasa ki dayane apa? Monggo kula aturi. Hampir sami piyambak kados menapa katyasanipun Kyai Nagapasa. Ya bagus dalam untuk kaya ngono. Yen to pancen iso gegerake marang kahanan sitinggil negara Ngalengka. Balak pundi pundak sembah-sembah kok dadi pusakamu. Sinartan sami rono kadya paring antariksa. Ngatok kadigdayan ingkang pungkasan monggo kula aturi kados menapa kadigdayanipun Kyai Nagapasa.
poso saben cipto karang dikai karo rasa sam jangan akhir belum jangan kali belum tentu aduk sabyo sago bonus ujung dari nokro poso nokro sewu poso aku nasran opo eling nokro poso kali itu demo saking kayangan kalang kain kalangan insang oh itu tadi orang muka kaget kayane kebak inak sundulane kulit jagat terus ujung tak soko ulok sang glugu begini samyo agak dan samyo lejem erang samrah pomorojo wah jangan gawe geger kabeh menungso sing ana sedikit wah ana urute gedene kaya ngono kuwi rumang sampeyan kucuk nganti glowing jabang nganti berang disapi yo crapak sapi di ratu kondang dosa muka ora tau ruh kekuatan kok ngedap-ngedapi kaya ngono lah dalah kakekane tenan kowe yo sip jos tenan kowe mesti naik Romo Wijaya sak antek-antek sak munyu-munyuwe dua kali mati saka kadhik dayane gogo basa iki atus pundi rame napa mboten rame lagi kula wadane wah yo yen to pancen koyo nang ulasan dadak mantene kuswening diwiwiti apa kang dadi kahanan paperangan sari kudu palwa yen to pancen Rama Wijaya wae gelem gulung genderane biluwi bakal sayuwa iki sediko wis bakal tahu
para wadya dulu badhe nyamakaken ingkang dados dawuh Bodhika jenenganipun pangandikanipun Kanjeng Rama mujudaken dawuh ingkang sinambi wonten ing Bundha Iwa Walangan Kawus Ora kang ora pepur wadya